Iya, oke. Sore-sore hujan. Hujan rintik-rintik. Ngok-ngok. Mbah Mawar ngok-ngok. Oh. Gimana, Mbah, perkembangan perpolitikan? Komen dong. Nanti. Ono Donald Trump menyerang Venezuela. Heeh, arep mangke arep nguasai. Ijazah Pak Jokowi. Piye? Eh? Nggak tahu. Kok nggak tahu, nggak dina maca berita Maca mengenai berita kan belum ada keputusan bener apa tidak, palsu mana? Atau asli, ngono lho. Ayo, pendapatan Mbah Mawar piye? Itu pendapatnya wong pinter. Iki Mbah Mawar kan ra Kan Mbah Mawar pinter ya. Karena kan ngerti kok ora nggon pengadilan piye. Kalau menurut Mbah Mawar piye? Ya ndak tahu. Aku kondo palsu, aku ditangkap wis. Lho, ora analisis, ora mendeteksi itu. Oh, heboh men ya. Kok heboh men sampai bertahun-tahun, Masa bertahun-tahun? Berbulan-bulan. Iki tambah ngene Gibran barang jarene. Heeh. Lah, piye kuwi? Nek tahu nonton postingane FX Rudianto kae zaman jadi wali kota ki ora duwe ijazah SMA ngono. Rudi. Loh, tapi lulusan kuliah loh. Lah iya, kuliah yang rung tutup yo wah. Tuh, apa ora tutup? Kuliah ngendi? Tutup toh. Australia, Mbok. Australia ya kayak setingkat SMA. Ora, itu anune. Persiapane. Kuliahnya ada. Kayane lho, Mbok. Lulusan, Mbok, lulusan nanti aku ya ngerti. Dari kuwi terus gawe apa? Persamaan ijazah setingkat SMA ngono apa piye kuwi? Penyetaraan ijazah. Penyetaraan Aku ijazah biyen ya itu. Kono pas S2 luar negeri, S3 luar negeri ya ada proses penyetaraan ijazah itu ketat. Rame men ya? Heeh, saya mene kok ora. Kaya rane sing dipikir liyane ya. Liyane, mbok yo. Mbok yo apa? Mbok yo ndang rampung, ora gawe heboh. Mbok gawe anu ya, meningkatkan dana pensiunan ya. Omongane info bulane yo ora naik ya. Cari dana pensiun naik. Bu pengen po naik. Ya so, Hah? Terserah pemerintah nek arep dinaikkan, nek Terus ora diturunkan? Turunkan ya terserah. Wis wong tuwek-tuwek kok ngene diturunkan. Rezeki ya. Gusti Allah ya. Rezeki dari Gusti Allah ya. Ya.